Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina was sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wan nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna ashdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah sekalian kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabat, lumeberipun dumateng kaum muslimin ingkang dadosaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan wonten pagesangan ngalam donya dumugi wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, nglajengaken maos asbab ziyadatil iman wa nuqsanuhu, sebab bertambahnya keimanan lan berkurangipun keimanan. Pertemuan kepengker sampun kita aturaken ilmu syar'i itu paling kuat pengaruhipun dadosaken keimanan kuat. Kisaran ilmu syar'i ingkang nguataken keimanan niku sepindah maos Quran disertai dengan mentadaburi. Nomor kalih niku merenungi nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang tiang turun merenungi kandungan nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala, ma'rifatu asma'illahil husna wa sifatihil ulya, niku saged dadosaken keimanan kuat. Niku nomor kali. Lajeng nomor 3, membaca sejarah Nabi ingkang mulia, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigang perkawis Bapak Ibu sampun kita waos. Lajeng nomor sekawanipun niku di halaman tasi'ah wa salasun 39. Sebab bertambahnya keimanan sing paling kuat niku ta'ammulu mahasinid dinil islami, memperhatikan keindahan agami Islam. Bapak Ibu, kita niku yang ngerti agami Islam itu demikian indah niku ora mungkin pindah agama sanes. Di luar Islam mawon, di luar Islam. Kalau mereka itu mau merenungi keindahan syariat Islam, mesti meninggalkan keyakinan mereka langsung bledeng mlebu Islam. Karena Islam niku luar biasa syariatipun. Penulis ngendikaken fa inna dinal islami
kullahu mahasin. Sak temene agama Islam niku sedayanipun Bapak Ibu keindahan. Globale agama Islam niku lak 3. Keyakinan, akhlak, nomor 3 nipun amal ketaatan, ibadah. Yen tiyang purun merenungkan kaitanipun kalih kandungan agama Islam, Masya Allah niku sepindah. Aqaiduhu as-sahul aqaid. Akidah Islam niku akidah sing paling bener. Jadi Bapak Ibu, teng Quran niku Allah Subhanahu wa taala kasih permisalan. Yen teng donya niku ana Tuhan sakliyane Allah. Misalipun enten 2 Tuhan. Misalkan ada 2 Tuhan. Kemungkinan pertama niku serang-serangan ben sijine sing berkuasa. Kemungkinan kedua niku dum-duman wilayah. Ya wis, kowe rasah nyerang aku, jatahmu kono, jatahku kene. Coba niki. Yen teng Islam akidah kita qul huwallahu ahad. Kandakna Muhammad, Allah satu-satunya zat yang Maha Esa. Siji niku akidah ingkang paling sahih niku namung teng Islam. Yen saliyane Islam Tuhane akeh. Tuhan kok akeh. Yen teng Islam cuma 1. Karena memang yang memiliki kesempurnaan sifat Gur Allah. Bapak Ibu, mila Allah tantang niku. Yen sakliyane Allah ki iso dadi Tuhan. Aruni madza khalaqal ladzina min dunihi. Aruni madza khalaqal ladzina min dunihi. Coba duduhno. Sakliyane Allah ki iso gawe apa? Napa enten sing saged jawab? Mboten saged. Asahul aqaid, akidah sing paling bener ternyata namung akidah Islam. Lah sakliyane Allah niki iso nggawa napa? Niki tanggal selawe orang-orang nggih, tiang-tiang kafir niku asik merayakan katanya kelahiran anak Tuhan. Tuhan kok anak? Tuhan kok anak gitu. Berarti kalau Tuhan anak lahir dari Tuhan ibu ngoten. Lemah Bapak Ibu. Namanya Tuhan itu pertama bisa mencipta. Namanya Tuhan niku mboten duwe butuh dumateng saliyanipun. Napa saliyanipun Allah butuh? Butuh. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala mboten butuh. Nilai teng Quran. Mungkin mangpika teng surat Ad-Dariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum rizqin wa ma uridu ayyutimun. Innallaha war-razzaq dzul quwwatil matin. Ngendikanipun Allah, aku ora nyiptakan jin lan manusia kejaba manembah marang aku. Aku ora njaluk pangan. Aku ora njaluk rezeki. Karena Allah Ar-Razzaq dzul quwwatil matin. Maha pemberi rezeki lagi maha memiliki kekuatan yang kokoh. Bapak Ibu, ayat punika nerangaken dumateng kita. Allah niku zat yang maha sempurna. Sehingga yang kita dikon ibadah niku batine nggo awake dhewe. Mboten kok Allah Subhanahu wa taala sing bati. Coba perhatikan. Asahul aqaid, akidah paling bener niki. Yen saliyane Allah niku njaluk pangan, njaluk rezeki. Mang cek to. Sing disembah saliyane Allah njaluk pangan. Mbah, sing jenengan sembah niku napa? Wah niki Mas, keris setan kober. Jenenge wis setan nggih. Bapak Ibu, napa mboten njaluk pangan? Njaluk. Mengke kudu dikai kembang. Mengke kudu dikai minyak wangi. Selain Allah njaluk pangan, Allah Subhanahu wa taala ma uridu minhum rizqin wa ma uridu ayutimun. Orang njaluk rezeki, orang njaluk pangan. Karena Allah zat yang maha memberi. Niki akidah ingkang paling sae, paling bener. Asdaquha,
paling bener, anfa'uha, paling manfaat. Jadi tiang, Bapak Ibu, kalau dia punya keyakinan dumateng saliyane Allah, uripe ora tenang. Karena seorang yang menyembah selain Allah, Tuhane akeh. Kita sedaya mungkin gak ada pengalaman zaman urung entuk hidayah. Kejawen tesih kentel. Enek niku ora tenang mawon, keduten iki arep ana apa ngaten. Turu ngimpi, untune jeglok sing dhuwur. Iki sedulur tuwa arep ngopo? Enggak tenang niku. Kalih dina sesuk nandur pari, ampun enjing Mas, lha napa? Ngapain geblake mbahmu no? Mboten tenang niku. Mau nikahke anake. Bingung niku. Anake wis ketemu jodoh, padahal zaman sakniki nggih. Bocah yen wis ketemu jodoh wis padha senenge, ora ndang dijatke, wah bahaya niku. Mengke walimahan sekalian akekoan ngoten. Walimahan sekalian akekoan. Cah saiki kok. Bapak Ibu, karena keyakinanipun boten Islam, akhiripun apa? Akhiripun arep mantu men sik golek dina sing apik. Lah napa teng Islam niku enten dina sing elek. Yen saliyane Islam, wah aja Selasa Kliwon, aja ngapain. Nggih, wedi. Kadang yen ajeng nikahan niku diitung sik, mantene lanang nomor piro? Nomor 3 niku. Mantene wedok nomor 1. Aja kuwi lusan. Nggih, arahe mengke wah, wong kene kok entuk arah ngalor ngidul iki ora oleh. Bapak Ibu, hidupnya senantiasa dibayang-bayangi tidak tenang, rasa takut. Bahkan teng ayat Allah ingin dikatakan, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima asraku billah ma lam yunazzil bi sultana. Kami akan lemparkan dalam hati orang kafir itu rasa takut dengan sebab mereka mensekutukan Allah tanpa ilmu. Bapak Ibu, kalau akidah Islam tenang niku, hidupnya senantiasa tenang, senantiasa aman. Keng nopo? Semendene namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nilai yang enten tiyang wis sregep ngaji ngoten. Ning kok tesih mboten enten ketenangan, ketentraman dalam hatinya, dicek oleh ngaji. Lho kan enten model-model jane wis semangat ngaji, ning kok mboten wedi kali Allah, ning kadang wedi karo kancane. Ngomong ini wedi karo kancane, wedi karo gurune, wedi kali kelompoke. Itu dipertanyakan, leh mau ngaji akidah piye? Karena akidah itu sumber ketenangan, sumber ketentraman, ngaten lho. Bapak Ibu, kalau seorang mau merenungkan seperti ini, niku wau kita aturaken. Mau nek kafir niku mesti pengen mlebu Islam. Penak wong Islam niku. Penak wong Islam. Betul niki penak wong Islam. Kula pernah kepanggih tiyang Bali. Tiyang Bali ingkang niku termasuk tokoh yang kuat berpegang dengan agama Hindu. Walaupun jane mbah kula niku nggih tokoh agama Hindu. Nggih, mbah kula niku termasuk yen teng Islam niku kaya kiyaine wong Hindu ngoten. Jangan hormati. Tapi kula nemoni pun sepuh sangat. Pas kula ketemu kali tiyang Bali niku cerita, curhat ngoten macam-macam. Niku Masya Allah. Mereka itu persembahan untuk Tuhan ini ku larang-larang loh. Ning mengke mboten enten faedah. Cobi damel ogol-ogol. Ogol-ogol niku kaya raksasa niku. Niku habis berapa itu, Bang? Itu habisnya banyak itu. Kadang bisa 10 juta, 20 juta siji niku. Isa semonten. Bar niku yen napa? Diobong. Diobong. Yen teng Islam apa enten? Seorang diperintahkan mengeluarkan harta sekian, bar niku terus diguak napa enten? Mboten enten. Idolatkah Bapak Ibu? Allah perintahkan kepada kita menyembelih. Nyembelih niku sing lemu, sing lanang, nggih, sing niku napa niku jelegreke niku nyenengaken. Apakah setelah itu mengke diguak? Mboten niku fakulu ma badalakum wa atimu wa tasaddaqu. Kata Nabi SAW, makan yang lezat, sedekahkan, kasih makan orang. Sing seneng kita kaum muslimin. Nah ini kalau orang merenungkan seperti ini, mosok toh kok arep pindah sampai Islam. Mila enten kalimat kesimpulan. Yen wong luar Islam mlebu Islam, selama dia niku mboten karena 3 hal. Tamak dunya,
riya, popularitas, sum'ah niku biasanipun mlebu Islam niku karena cerdas. Merenungkan keindahan Islam. Nyata niku. Nyata. Enten tiyang kafir gaweane niku laundry. Laundry niku lah bagian nyuci pakaian. Masuk Islam. Kenapa? Wong Islami pakaiane Masya Allah. Pakaian sing reget men diresiki gampang. Ning yen non muslim Bapak Ibu, pakaiane sing reget niku ambune. Napa wong kafir niku enten tuntunan ketika napa niku buang hajat niku enten tuntunan istinja. Napa enten tuntunan? Teng Islam enten tuntunan istinja. Nggih, sampai wong musyrik zaman biyen niku iri. Ya Salman, allamakum nabiyukum kulla syai'in hatta al-qira'ah. Salman, nabimu ki ngajari apa-apa sampai urusan masuk WC. Jangan hormati, iri tiang kafir niku. Diteliti. Lawan kafir, kalau pipis napa enten tuntunan bar niku diceboki. Yen wong kafir niku pipis niku paling diselentik-selentik ngoten niku. Pun, nggih, bar niku dilebokne neh, isih muncrat-muncrat nggih. Jangan hormati. Lah kalau dicuci ya jenenge kaya ngono nggih. Panganane wis panganan sing haram. Kan panganan itu pengaruh teng keringet. Pengaruh teng keringet. Pangananmu napa, Mas? Kula panganane sing sehat-sehat. Keringete rada beda lah. Oh, panganane kula sate jamu pantesan ambumu kaya as. Kaya as. Lah panganane kaya ngoten kok. Itu kan pengaruh Bapak Ibu. Dari sisi akidah, Masya Allah luar biasa. Luar biasa niki luar biasa. Ning nggih niku wau gelem ngaji. Mila yen ana wong Islam kok murtad niku dereng mudeng akidah Islam. Belum paham tentang akidah Islam. Niki sepindah dari sisi akidah. Wis wong Islam niku luar biasa niku. Nggih, tidak terpengaruh khurafat, tenang, merdeka. Ini niku tiang muslim, tiang mukmin akidah ngoten niku. Itu senantiasa tenang, tentram, semendene namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali akhlaquhu ahmadul akhlak wa jamaluha. Akhlak Islam niku akhlak sing paling terpuji. Akhlak Islam niku akhlak sing paling indah. Contoh mawon, dek dina napa niku lak enten peringatan Hari Ibu. Peringatan Hari Ibu niku kagunganipun sinten? Bukan Islam niku. Bukan dari Islam. Peringatan Hari Ibu niku ibuke dirangkuli, bar niku diwehi hadiah, ngoten nggih. Disayang-sayang, foto ngoten niku. Itu peringatan Hari Ibu. Napa teng Islam niku tuntunanipun? Mboten. Perhatikan. Pas peringatan Hari Ibu, mboke diujo gur sedina. Pas hari niku disayang-sayang. Ibu jasamu sepanjang masa gur sedina. Yang teng Islam napa namung sedina? Teng Islam niku Bapak Ibu akhlaknya berbakti kepada orang tua sepanjang masa. Seurip sampai mati ternyata. Seurip sampai mati. Yang niki luar biasa. Nilai yang tiang misalipun, oh wis gelem ngaji. Akhlaknya piye? Kalau akhlaknya dereng sae niku berarti durung bener lah ngaji. Karena Islam itu salah satu keindahannya dari sisi akhlak. Dari sisi akhlak. Dumateng kekalih tiyang sepah. Masya Allah niku. Teng Islam niku luar biasa. Kalau ingin bahas tentang birrul walidain, kebaktian kepada orang tua. Niku teladan kebaktian kepada orang tua. Dijak mangan. Karo barengi waktu seseorang untuk belajar Quran. Niku kata para ulama endi sing didhisikke. Jadi enten segalipun tiang niku ngomong kali Imam Hasan Al-Basri. Aku ki harus sinau Quran. Ning mbokku ki seneng yen aku mangan sik bareng karo mbokku. Kata beliau, kowe mangan bareng karo ibumu seneng. Itu lebih baik tinimbang nindakaken haji sunnah. Padahal Bapak Ibu haji sunnah niku bayare pinten Sofi? Haji sunnah niku sakniki nindakaken haji sunnah tahun niki iso mangkat. Ketoke meh 400 juta niku. Nggih 300-an pinten ngoten. Tahun niki saged mangkat. Padahal haji sunnah. Tak bandingaken kalih bekti kalih tiyang sepah.
Le mam le. Kan kadang tiang sepuh niku yen mangan ora bareng karo anake. Niku rasane piye ngoten? Seneng mangan bareng kali anake. Bapak Ibu, lebih disukai seseorang niku nyenengke wong tua mangan bareng. Masya Allah ini. Akhlak Islam niki luar biasa. Akhlak Islam niki luar biasa. Benten kali syariat-syariat salianipun. Yahudi niku yen enten tiyang sing dolim, niku dalam aturan mereka wajib dikisos. Jadi ngeplak, balas keplak. Jotos, balas jotos. Satu sisi kebaikan, tapi sisi yang lain nggak ada kebaikan. Nggak ada kebaikan. Mateni wong, balas dipateni. Enten niku kadang tiang niku jane wong apik, tapi karena kondisi tertentu mateni tiang. Lah wong apik kok mateni? Karena kondisi tertentu. Enten Islam, kalau itu misalkan dimaafkan, manfaatnya lebih besar. Sakit nih. Tapi yang Yahudi ora, wong elek iki pokoknya harus dikisos. Saya mati sempurna syariat kita. Tengah sorok. Kalau ada orang yang dolim, orang yang dolim niku, yang tengah sorok, yang kowe dipukul pipi kananmu, berikan pipi kirimu. Jadi yang nanti yang niku ngaplok pipi mriki tengen, kiwani sisan mas, ndak junjing. Wah, lah ngono ketemu wong nggih, orang dia akal ajur ngoten. Tendang napa niku nggih, misalipun ditendang sikil kiwa, sikil tengen sisan mas, ndak junjing. Remo ngoten. Bapak Ibu, teng Islam mboten ngoten niku. Ada kisos, ada maaf. Kesempurnaan akhlak dalam Islam, masya Allah. Dereng mulai sanesipun. Teng Islam niku dituntunkan gimana dalam bermuamalah, pergaulan. Yang bergaul niku murah senyum, bergaul niku menjaga lisan. Sampai teng Islam niku Bapak Ibu, nanti kita bahas. Ngomong niku salah satu etika menjaga perasaan orang. Menjaga perasaan orang niku diatur teng Islam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku riyen niku pernah. Dadi enten tamu, anggere tamu niku nyedaki wayah madang. Misalipun kita yen wayah madang awan niku jam 12. Lah mengke tamune niku jam 12 kurang seprapat teko ngoten lho. Karepe mengke wayah Nabi madang dijak ngoten lho. Nabi niku, ya Nabi wong sugih mungkin ra masalah nggih. Ra masalah. Lah kadang piyambakipun punika nggih mangan men mboten cukup. Ning arep ngelekke isin. Itu beliau malu. Bapak Ibu, luar biasa sampai seperti itu akhlak dalam Islam. Akhirnya Allah turunkan ayat. Lah niku menunjukkan kepada kita dalam berakhlak ngomong dijogo. Murah senyum. Entengan, ojo nglarani tiang. Coba napa enten tuntunan yang seindah seperti ini? Boten wonten tuntunan seakhlak seindah akhlak yang dituntunkan di dalam Islam. Ora ono. Napa kemawon coba akhlak dalam Islam? Dalam muamalah jujur, doltinuku jujur. Kalau sebagai pegawai amanah. Napa enten? Tuntunan yang demikian indah melebihi tuntunan Islam. Mboten wonten. Bapak Ibu, nomor kalih tentang akhlak. Renungkan akhlak Islam itu ahmadul akhlak ajmaluha. Lajeng nomor 3, ibadah. A'maluhu wa ahkamuhu ahsanul ahkam wa adaluha. Amalan dan hukumipun niku hukum terbaik, hukum paling adil. Teng Islam niku hukumipun paling baik, paling adil. Aturan syariat niku paling sae teng Islam. Salat. Napa salat niku kudu dipaksa kudu ngadeg. Kalau orang nggak mampu berdiri, lho Pak, kok salate ngangge lenggah. Anu Mas, sikil kula niki nggih asam urate kambuh, mboten kuat ngadeg. Kepareng niku lenggah. Boleh berdiri. Aturan ibadah niku paling sae. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani satu jiwa kecuali menurut kesanggupannya. Aturanipun punika masya Allah. Bapak Ibu, 3 niki yang kita renungkan, nanti orang akan sadar.
Wah, Islam niku luar biasa. Islam niku luar biasa. Nah, teng Indonesia niku enten niku tokoh kafir. Pembelaan kepada Islam niku karena menurut pertimbangannya, oh iya masuk akal malah bela wong Islam. Malah bela wong Islam. Mbah niatane apa? Tapi yang jelas bagi wong kafir kok malah beloni wong Islam. Kata dia secara akal niku jelas. Artinya pun orang sing tesih waras iso nampa. Akhlak, kemudian akidah, kemudian amalan. Tiga niku kalau kita renungkan sangat kuat berpengaruh kepada keimanan. Mila ngendikanipun penulis, siapa yang memperhatikan keagungan ini, memperhatikan yang indah dalam kebaikan agama ini, yang Allah hiaskan keimanan dalam hati hamba. Jadi mengke termasuk ingkang paling bernilai niku iman. Dari akidah, kemudian lanjut akhlak, lanjut ibadah niku iman sing paling sae. Nggih, mila teng ayat walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah Subhanahu wa taala akan tetapi Allah mencintakan kepada kalian iman dan menghiaskannya dalam hati kalian. Jadi iman niku dalam hati merupakan a'dhamul mahbubat, sing paling pun cintai. Jadi di semua cinta yang paling agung niku keimanan. Yang paling indah dari semua sesuatu niku iman. Bapak Ibu, wong niku ya imane pun sae. Mengke akhlake sae. Yen imane pun sae, mengke ibadahe sae. Tapi pun hubungaken sebab bertambahnya keimanan paling kuat itu nomor sekawan adalah merenungkan keindahan Islam. Dari semua perkara yang paling indah dari keindahan Islam, iman yang menancap di hati. Iman yang menancap di hati. Berarti kalau seseorang imannya sudah menancap di hati, maka apa buahipun yadukul abdu halawatal iman. Seorang hamba niku bisa merasakan manisnya iman. Wa yajiduha fi qalbihi, dia akan dapatkan manisnya iman itu di hatinya. Wa yatajammalul batin bi usulil iman, lajeng batinipun punika akan diperindah dengan usul-usul iman dan hakikat iman. Bar niku tatajammalul jawarihu bi a'malil iman. Anggota badanipun diperindah dengan keimanan. Anggere atine pun kelebon iman, Bapak Ibu, kuwabeh melu apik. Semuanya nanti akan berpengaruh menjadi baik. Iman teng ati. Maka teng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, "Innallaha la yanduru ila ajsadikum wala ila suwarikum, walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum." At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, wa yushiru ila sadri salasa marot. Ngendikanipun Rasul, Allah niku mboten mandang fisik. Kanteng donya niku kadang sing disawang niku fisik. Sing wong lanang, wah, rupane bagus no, gede dhuwur, putih kulitane. Nggih, sing disawang bagus sih. Nggih, sampeyan mati sing wong wedok nggih ngoten. Piye? Wah, tinggi semampe. Semampe apa semampir? Nggih, tinggi semampe, kulitane resik. Alah. Kalau di dunia kan ngoten niku. Allah mboten nyawang niku. Allah mboten nyawang niku. Mila teng Islam niku Bapak Ibu, kemuliaan mboten mergo fisik. Nggih, Bilal bin Rabah niku jenenge Bilal bin Rabah. Budak, mantan budak dari negeri Abasi. Dari negeri Abasa. Niku jenenge budak rupane ireng ngoten niku. Tapi Rasul ngendikaaken, aku mendengar bunyi terompah sandalmu niku teng surga. Kenapa? Karena ketakwaan yang dimiliki. Karena ketakwaan yang dimiliki. Allah mboten nyawang bondo. Yen teng donya sing disawang niku bondo niku. Wong niku yen bondone akeh. Pun mang praktekne lah. Teng masyarakat diajeni, monggo Pak, monggo Bu ngoten niku. Tapi yen mau ora duwe apa-apa lewane sekaremu, cara ora ngerti wae nggih. Itu diajeni. Jagung men ngoten kok. Jagung iki anggere wong bondone akeh ngoten, wis kon ngarep monggo maju nika. Ini anggere wong miskin ngoten mburi-mburi mawon Mas, mungkin suguhane kurang orang ngisin-ngisini. Mungkin diajeni. Rapat niku
Kadang wong niku yang sugih, usul niku durungokne niku. Tengok melarat rasa mas, rasa usul. Ora mutu wala yahya. Ora mutu ngentekake biaya sanjange. Bapak Ibu, di dunia seperti itu, tapi Allah mboten mandang. Mboten mandang kaitanipun kali harta. Sing dipandang niku ati. Kalau ati kita niku hababa ilaikumul iman. Allah sudah cintakan dalam hati kita keimanan mulia. Niku nedahaken luar biasa pengaruhipun keindahan Islam itu berkaitan dengan meningkatnya keimanan. Kemudian pun betaaken pangandikanipun para alim ulama. Misalipun Imam Qayyim, kata beliau, faida ta'ammalta hikmatal bahirata fi hadzal dini aqaim wal millatil hanifiyyati wa syari'atil muhammadiyatil lati la tanalu la tunalul ibaratu kamalaha wala yudriku wasfu husnaha wala taftarihu uqulul uqala. Ngendikanipun Imam Qayyim, kalau kamu merenungkan hikmah yang demikian gamblang berkaitan dengan agama yang lurus, berkaitan dengan agama yang hanif, syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niku ngendikanipun Imam Qayyim, tidak didapatkan ungkapan kesempurnaan Islam niku saking indahnya Islam. Angel niku gambarke niku. Lah sakniki dos pundi boten indah. Sing gawe aturan, sing gawe urip. Sing gawe aturan lah sing gawe urip. Lah sing gawe urip kok arep dilawan. Bapak Ibu, yen sing gawe aturan menungso niku mengko ketemu wong luwih pinter kalah niku. Kalah. Lah niki sing gawe aturan sing gawe urip itu enggak bisa diungkapkan dengan satu ungkapan karena sempurnanya. Boten saged digambarkan sifatnya karena kebagusannya. Lajeng boten wonten akal ingkang mampu seperti itu. Walaupun mereka sepakat. Walaupun mungkin tiyang niku wakale paling sempurna, nggih. Jam hormati kon gawe boten iso niku. Boten iso. Ini indahnya syariat kita. Indahnya syariat Islam. Luar biasa nih. Kalau seorang merenungkan seperti ini, sepindah melih alhamdulillah kula dadi pemeluk agama Islam. Bapak Ibu, teng Islam niku napa tesih kurang aturanipun? Ajeng rembukan napa? Yen masalah niku enten manfaat wis diatur. Yen masalah niku enten manfaat sampun diatur. Napa kemawon niku teng Islam? Sudah niku urusan WC, urusan politik, urusan teng pasar, urusan teng sawah. Kula wingi niku baca urusan teng sawah niku ternyata enten aturan niku. Napa contohnya? Rebutan banyu. Niku teng Islam enten aturan niku. Nggih. Coba yen mboten nurut aturan Islam. Banyu niku yen tiyang sepuh kula niku sanjang banyu ki tok anyep ning hawane panas. Maksudipun pripun? Yen daerah kula, daerah Tawangmangu niku kan menyirami tanaman niku mboten ngangge sumur. Dadi ngangge sumber mata air. Sumber mata air niku yen musim kemarau, wah niku sudah luar biasa. Bapak niku sawahe niku cedak ini kan enten sumber mata air. Niku yang teng Islam sing dilepi niku sing tanah ndur dhewe sik, ngoten lho. Kudune kan gen Pak kula saya rampung. Pak D pun rampung mungkin mang jebol ngisore ngoten. Itu teng Islam. Tapi mboten. Niku bapak ngileke teng sawah ngoten, tinggal mulih. Iki kudune wis rampung iki. Ditilih teng sawah. Sithik to dijebol. Jadi ditunggu sampai rebutan nih. Bapak Ibu, lah kadang niku sampai yen teng mriku niku pecuk-pecukan arit niku lho. Dadi nggawa arit mingis-mingis pecuk-pecukan. Niku rebutan banyu. Masya Allah, sampai urusan seperti itu enten aturan niku. Enten aturan. Tanduran. Teng Islam iki enten aturan niku. Nandur pelem, mangklung teng omahe tangga. Weh, orang nandur nih kok peleme gede-gede ning ndur omah iki piye niki? Piye niku? Teng Islam enten aturan niku. Kalau misalkan yang punya, Mas, sing mangklung rene iki pocokan. Nggih, nandure ning omahanmu ning uwite tekan nggonku ngoten kok. Kalau misalkan dia mau, pun rampung. Nek yen mboten gelem, ya wis.
Berarti sing mangkel nggonku sing ngunduh aku. Malah misalnya pun ngomong sisan, ya sing mangkel nggonmu ngunduh nggonmu. Masya Allah niku. Sampai permasalahan-permasalahan sekecil apapun Bapak Ibu, teng Islam pun enten aturan. Nah ini sepindah meleh sampai akal niku mboten mampu mencerna. Janjan. Lah sing gawe aturan sing gawe urip kok. Sing gawe urip akal kita niku sing damel Allah Subhanahu wa taala. Gak mungkin bisa mampu. Gak mungkin bisa mampu. Mila yang nimbang syariat dengan akal kena keliru. Nah, syariat niku sing gawe urip. Kalau yang bikin, yang menciptakan alam semesta, pasti itu yang terbaik. Mila sampai Imam Al-Qayyim niku kasih contoh. Kalau seseorang niku disuruh kasih pilihan, kusupari pilihan, dilemparkan dalam kobaran api, wa baina an yahtara dinan ghairahu. Milih kowe tak uncalke ning geni sing mulat-mulat, apa kowe ora tak uncalke ning ninggalke agamamu. Apa kata beliau? Niku pun kata beliau, lah taro an yuddafa finnar wa tuqatta'a a'da'uhu walayah taru dinan ghairahu. Kata beliau, dia tidak akan memilih agama selain Islam. Kasarane wis obong entek ra apa-apa. Uncalane geni ra apa-apa. Demi menjaga keislaman. Dia tidak akan mau. Walaupun mungkin anggota tubuhnya niku dipotong-potong. Potok-ketok. Enggak akan milih niku. Teng sejarah wonten kok. Teng sejarah niku. Enten tiyang menganut agama Islam. Dipersiapkan kobaran api. Tetap Islam puncake kono. Ning yen kowe metu sangka agama Islam, selamat. Apa kata dia? Ya wis ra uncalno. Lebih memilih diuncalkan ke api niku. Kenapa? Karena niku kesempurnaan Islam sudah demikian besar menancap dalam hati. Orang mungkin milih untuk meninggalkan Islam. Wis ora. Yang cak bosan cah saniki, alah mbok bayar piro, ora mungkin aku gelem. Aku gelem. Ini yang jawaban cah nom-nom, duitnya tak tompone ning aku wegah. Wah, duitnya ditompo ning wegah. Jangan hormati, nggak mungkin mau. Kenapa? Karena sepindah melih ini satunggalipun agama yang sangat kuat menancap dalam hati ini pun. Niku makaten. Nggih, mila mengkenten hadis. Kalau keimanan itu sudah menancap dalam hati, nanti pengaruh pun apa? Merasakan manisnya iman. Orang niku yang merasakan manisnya iman, istaqarat aqdamum fil iman. Kaki-kakinya kokoh di atas keimanan. Orang miar-miu. Kan kadang tiang niku godaan macam-macam. Enten sing godaan seneng, enten sing godaan susah. Enten tiang digoda susah ora kontal. Ning enten tiang digoda seneng ora kontal. Mila mboten sanjeluk digoda. Aku godonen sugih engko ora pengaruh. Tenane. Nggih tenane. Jangan minta untuk mendapatkan ujian. Tapi kalau orang iman ini pun nancep hati Bapak Ibu, mendapatkan godaan penyakit, dibisiki, Mas, kono kae iki ana Mbah Ado kae wis sekti mondo guna, Mas. Lah lara warah kaya napa ngatang-ngatang temu Mas sakit niku, tekan mriku niku disebul niku langsung bablas. Bablas urip napa bablas mati? Bapak Ibu, kadang orang seperti itu ora percaya. Yen awakku lara paling pol niku mati. Yen tiang mati terputus menikmati kesenangan dunia. Ning yen atiku akidahku sing rusak, gara-gara percaya kali dukun, hancur dunia akhirat. Tetep nggak akan goyah. Digoda kali kesenangan. Kan godaan seneng niku nggih abot. Kalla innal insana la yatagha arra'ahu istaghna. Sekali-kali tidak manusia niku melampaui batas yen nyawang dirinya kecukup. Godaane wong kecukup niku kadang melampaui batas. Nih yang tiang iman mboten. Walaupun mungkin kecukup luar biasa, nggak akan terpengaruh
dengan godaan-godaan yang menyesatkan. Bapak Ibu, kokoh kaki-kaki mereka. Hum ab'adun nas anil irtidadi anhu. Mereka itu manusia yang paling jauh murtad. Nggih, kasaranipun orang mungkin murtad. Orang mungkin murtad. Bayar piro? Orang mungkin, Mas. Orang mungkin. Kan kadang yang murtad niku karena perempuan. Piye karo wong wedok ayu kae. Nggih. Ning ya kuwi aja Jumatan, minggonan. Mboten kepengaruh niku. Tidak akan terpengaruh. Digodho kali jabatan. Jabatan kowe anggere gelem pindah, wis engko tak angkat. Wis arep mbok angkat, mbok jelekne aku ora terpengaruh niku. Tidak akan terpengaruh. Abadun nas anil tidadim anhu. Wa ahakum bisabat. Paling berhak kokoh sampai hari berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku yen sampun ngerasakan manisnya iman. Makanya kata Nabi SAW, salafun man kunna fihi wajada halawatal iman. Tilung perkara sinten ingkang gadahi tilung perkara niku bakal ngerasakan manisnya iman. Sepindah ayakunallahu wa rusuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah lan rasulipun sakalangkung pun tresnani kabandingaken kalih sanesipun. Allah Rasul luweh ditresnani kabandingaken kalih sanesipun. Nomor kalih wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Tidaklah dia cinta kepada orang kecuali dia cinta karena Allah Subhanahu wa taala. Senenge karena orang niku mboten karena sebab duniawi. Sebab duniawi niku napa Bapak Ibu? Pertama, tokoh wong tuwa. Kowe seneng karo kaya tokohku kok. Nggih seneng. Kan tiyang niku seneng kali tokoh niku wis pokoke. Wah disobyo-sobyo niku tokoh kula. Yen wong ngaji niku ustaz kula niku. Ustaz liyane lha apa? Niku kalau seseorang berlebihan kepada anak. Anak niku kalih seneng nggih, kalih seneng kali anak niku mang delok wong tuwa niku. Ngudang anake ngoten kadang kita sing krungu niku guyu ngoten. Wah, ayu-ayu dhewe, Nduk. Nggih, padahal rupane ngoten kaya ngono kok ayu dhewe ngoten. Itu cinta kepada anak. Cinta kepada anak. Lajeng nomor 3, cinta orang itu karena kemaslahatan. Cinta orang itu karena kemaslahatan. Jamal hormati, yen seorang cintanya kepada orang lain hanya karena Allah. Kui tokohmu dudu, kui anakmu dudu. Kowe tahu diwai kebaikan dari dia? Apa tahu dibantu, tahu disumbang? Ora. Lah kok kowe seneng? Karena dia orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Senenge karena Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala. Niku berasakan manisnya iman. Sing nomor 3, wa an yakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyudafa finnar. Guting bali dumateng kufur sebagaimana dia benci untuk dilemparkan ke neraka. Bapak Ibu, iman niku pun resep teng ati. Pun resep teng ati. Bali kufur moh. Bali kufur niku moh. Kan masing-masing kita niku nggadahi pengalaman kata. Nggih, kata. Kalau pernah niku nggih sampai saat ini kita tesih barang niku. Dadi enten kul buntet. Kula nggih nembe ngerti niku lho. Kul buntet niku sanjange didol larang banget niku. Kul buntet terus enten melih niku jenenge jiman niku wah macam-macam niku. Akeh banget niku. Lah niku entuk kok ngendi Mas? Wah niki goleke niku angel Mas. Kula tirakat suwe ngoten. Tirakat suwe. Sampai suwe sanjange tirakate niku. Lah niku lho dol teng jaba niku jutaan niki. Nggih. Nggih, yang didol niku nggo musik neh ngoten lho. Akhire kan dibetol teng nggen kula. Nggih pun mengke kula ruqyahe ngoten. Kula kandhani aja dibaleni wis ngeten iki mboten pareng. Bapak Ibu, setelah mendapatkan hidayah digodho. Ayo Mas, ketoke dodolanmu kae diseriki wong liya kae. Kok lemah jaratan dari sepi nyenyet. Niku kan enten model-model sihir ngoten niku. Dadi wong dodolan niku maune rame niku ngerti-ngerti sepi nyenyet. Nggih, kok napa lemah jaratan sanjange. Disihir. Niku kalau dia sudah paham jeluk tulung bahadoh. Niku syirik, kekufuran.
Ayo masak golek iki kono Mas. Sing biayane aku, kanca akar karo kowe. Ora. Mboten purun. Tetap tidak mau. Kenapa? Ah wis entuk hidayah kok. Wis entuk hidayah, kembali kepada kekufuran dia tidak akan mau. Bapak Ibu, kalau orang sudah merasakan manisnya iman. Mila, orang yang sudah merasakan manisnya iman itu, yen iman itu sampun cemarut teng ati. Ado'a nuran bihi, memberikan cahaya dalam hati. Itu nanti itma'ana bidzalika asaddal itmi'an. Tenang dengan ketenangan yang sempurna. Wong mukmin niku uripe tenang niku. Wong mukmin niku uripe tenang. Bapak Ibu, lah wong urip niku lak namung kalih. Guyu, nangis. Susah, seneng. Kan ngoten. Ngopo dledar-dledar? Alhamdulillah nggih, entuk warisan. Entuk nikmat berarti seneng nggih. Rupamu sengut mendung wae ngopo. Wah, susah iki. Entuk musibah kan ngoten. Lah kalau orang yang beriman, Bapak Ibu, niku pun enten aturan keindahan syariat Islam. Yen kowe seneng syukura. Yen kowe entuk kesusahan sabara. Syukura sabara. Syukur kali sabar. Syukur lan sabar niku tenang. Tenang. Bapak Ibu, Masya Allah. Kalau orang sudah merasakan manisnya iman, hatinya itu penuh dengan ketenangan. Lah sing paling larang urip niku napa? Tenang nggih. Tenang. Wong niku misalipun duit akeh, keluarga nyenengke, ning atine ora tenang, mboten tentrem niku. Mboten tentrem. Tapi kalau diberikan ketenangan, Masya Allah, sampai wong miskin niku duwe tenang niku seneng banget. Nggih. Wong miskin duwe tenang, seneng banget. Kula pernah lewat niku teng ngarepe omah niku enten tulisan kere ayem. Kere ayem. Jadi miskin apa-apa sing penting tenang lho, tentrem. Lah orang yang dicari seperti itu. Ning ketenangan yang hakiki niku dengan iman. Dengan iman, Bapak Ibu. Masya Allah luar biasa niku. Lajeng termasuk buah kalau orang sudah merasakan manisnya iman. Orang mungkin bali dumateng kesesatan. Yen wis duwe pengalaman, misalipun kejeglong kelompok. Kelompok niku pokoknya anggere golongane nggih paling bener, di luar golongane sesat keliru ngoten. Niku kalau dia sudah keluar, gak aku melu kelompok ngoten niku. Kan modelnya ngoten niku. Jangan hormati hati-hati niku. Kalau seorang sudah merasakan manisnya iman, gak akan kembali ilal kufri wad dolal, kepada kekufuran dan kesesatan. Moh bali. Niki nomor kalih buahipun. Nomor 3, boten mungkin mengikuti hawa nafsu. Ora gelem melune hawa nafsu. Hawa nafsu utawi dununul kadibah. Persangkaan-persangkaan yang dosa. Tiang niku Bapak Ibu, Masya Allah, kalau sudah merasakan manisnya iman, itu manusia yang paling mendalam keimanan, paling kokoh, paling kuat ketergantungan dengan Sang Pencipta. Paling kuat ketergantungan dengan Sang Pencipta. Ning emot, kapan seseorang niku bisa merasakan manisnya iman? Kata penulis, dahala Islam an ilmin wa qanaatin wa ma'rifatin fa'arafa husnal islami wa ba'ahu wa jaudatahu wa naqa'ahu. Dia masuk Islam di atas ilmu. Yang kita niku mlebu Islam niku nggih alhamdulillah nggih. Ning kathahipun warisan. Jenengan Islam nggih, Pak mboke Islam. Nggih, tapi kalau enggak sinau agama bahaya. Mungkin jenenge sinten niki Saifuddin. Tribane murtad kafir. Lha niki enten nggih. Jenenge Saifuddin kok murtad niku lho. Nggih, jenenge Saifuddin ngoten. Jamal mati. Nah, masuk Islam di atas ilmu, qanaah, merasa cukup dengan apa yang ada dalam tuntunan syariat. Nggih, lajeng ma'rifah disertai dengan pengetahuan, mengetahui keindahan Islam, keelokan Islam, kebagusan Islam, kebersihan Islam, nggih, keistimewaan Islam atas semua agama. Niku ndadosaken tiyang rodi Yahudinan linasi kalih Islam niku ridho, tenang, tentram.
Bagasakan anisa biasa dan unsi, senang dengan kesenangan yang paling sangat luar biasa, luar biasa. Zaman kalau orang seperti itu ra mungkin pindah. Ini sarananipun apa? Berilmu, sinaune dikuati, mengetahui. Lah Islam ki paling apik. Tuntunan Islam iku paling apik. Niki lak musim sunat nggih. Musim sunat. Niku sampai enten kesaksian wong kafir nggih. Wong kafir mlebu Islam terus sunat ngoten lho. Lah jenenge wong umum nggih celelekan tekoki, bojone tekoki, "Piye? Saiki bojomu bareng wis sunat." "Wah, Mas, mangan gedangin donceki luwih enak tinimbang sak kulite," ngoten niku. Kula jane mboten mudeng karepe piye ngoten lho. Jamaah hormati, sampai urusan seperti itu. Niku indah niku. Keindahan luar biasa niku. Niki Masya Allah, orang mungkin keluar dari Islam. Orang mungkin keluar dari Islam. Bapak Ibu, ning sepindah meleh dengan catatan leh mlebu Islam di atas ilmu. Berarti monggo dikuati pengetahuan kita tentang Islam. Paling boten perlu niku lho. Akidahe, lajeng nomor kalih adabe, akhlake, nomor 3 kaitanipun kalih amalanipun, ibadahipun. Telu niku sing paling didhisike. Niki pertemuan kepengker sampun kita aturaken. Bapak Ibu mekaten poin nomor sekawan. Lah mengke tesih setunggal melih sebab meningkatnya keimanan niku mempelajari sejarah salaf umat ini dari jalan para sahabat. Mekaten monggo yen enten ingkang dereng jelas utawi masalah sanes yen saged kita jawab wallahu taala.